Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak Bunda, sugeng injang para siswa ingkang solih solihah kados pundi pawartanipun. Bunda Ivan ndedonga mugi-mugi ananda di rumah semua dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Anak-anak Bunda ingkang solih solihah, Bunda Ivan ngaturaken sugeng rawuh wonten ing kelas 6. Selamat datang Gena. Monggo sakniki langsung semangat kangge sinau. Oke. Nah, para siswa, ananging saderengipun kita sinau, monggo ndedonga rumiyin. Setunggal, kalih, tiga. Kangge purwakani sinau ing dinten menika, monggo kita wiwiti kanthi andedonga. Ndedonga kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Cekap matur nuwun. Mugi-mugi kanthi kita ndedonga sesarengan anggenipun sinau pinaringan lancar nggih nak. Amin. Para siswa ingkang solih solihah, dinten menika kita badhe sinau ing buku paket bab museum. Ananging saderengipun kita sinau, monggo supados langkung semangat kita nembang rumiyin nggih nak. Silahkan tirukan Bunda Ipa. Kita menyanyikan tembang budal-budal pacul nanging dipun gantos lirikipun. Oke? Oke para siswa, sampun siap? Monggo keaturan ngiraken Bunda Ipa. Setunggal, kalih, tiga. Ing Jogja kuwi akeh museume, mula ayo padha nang museum. Para siswa monggo sinau bab museum. Para siswa monggo sinau bab museum. Oke anak-anakku, sampun langkung semangat to nggih? Monggo sakniki kita simak materinipun. Sinau Museum ing Yogyakarta dening Bunda Iva. Para siswa anak-anak ingkang solih solihah, sinten ingkang mangertos museum menika menapa? Siapa yang tahu museum itu apa ya? Nah, para siswa, monggo kita simak pangertosan bab museum. Museum inggih menika institusi kangge publik. Museum saged kangge melakukan usaha pengoleksian, mengkonservasi, meriset, mengkomunikasikan, soho mameraken benda nyata dhateng masyarakat kangge kebutuhan studi, pendidikan, lan kesenangan. Sahingga museum dados bahan studi kangge kalangan akademis. Jadi anak-anakku, biasanya museum ini menjadi bahan pembelajaran bagi kalangan akademis seperti pelajar, mahasiswa, masyarakat umum, lan liyan-liyane. Monggo sakniki kita simak museum wonten ing Yogyakarta nggih nak. Ingkang sepisan Museum Kraton Yogyakarta. Museum Kraton Yogyakarta inggih menika papan ingkang kathah sejarahipun. Tempat yang banyak sekali sejarahnya. Kraton menika paring gambaran tahta saking kerajaan Mataram ingkang dipun warisaken turun temurun. Jadi menceritakan silsilah dan juga pergeseran kepemimpinan atau pergantian kepemimpinan dari kerajaan Mataram sampai turun-turunnya. Wonten kraton menika paring gambaran peninggalan saking sultan-sultan saderengipun, saking foto ngantos busananipun. Ingkang salajengipun Museum Benteng Brandenburg. Museum Benteng Brandenburg gadah maneka warni diorama cariyos peninggalan sejarah ingkang gambaraken yang menggambarkan perjuangan rakyat Yogyakarta ngadepi penjajah. Salajengipun Museum Kereta Kraton. Museum menika ing sakilan Kraton Yogyakarta nggih nak.
Museum Kereta Katon Yogyakarta menawi pembangunanipun diwiwiti rikala jaman Sri Sultan Hamengkubuwana kaping 7. Wonten museum menika gadah maneka warni kereta ingkang diagem Sultan. Kereta-kereta menika umuripun saged puluhan ngantos atusan tahun. Salajengipun Museum Monumen Jogja Kembali. Museum Jogja Kembali mapan ing sakleripun kutha Yogyakarta, ada sebelah utara nak. Museum menika wonten relief ingkang kaserat dening Insinyur Soekarno lan peninggalan bersejarah sanes-sanesipun. Ingkang salajengipun Museum Monumen Pangeran Diponegoro. Museum Monumen Pangeran Diponegoro menika dados bukti peristiwa pengepungan rumah Pangeran Diponegoro. Pengepungan menika dilaksanakaken kalian Belanda sehingga menyebabkan tidak adanya jalan keluar. Maka jalan keluar satu-satunya Pangeran Diponegoro ini harus menjebol tembok dalam rumahnya. Setelah peristiwa pengepungan dinyatakanlah Perang Diponegoro atau lebih dikenal Museum Monumen Pangeran Diponegoro. Nah, para siswa, Museum Monumen Pangeran Diponegoro ini menjadi bukti peristiwa pengepungan rumah Pangeran Diponegoro. Dados rikala penjajahan Belanda niku ngepung rumahipun Pangeran Diponegoro sehingga nyebabaken tidak ada jalan keluar karena semuanya dikepung oleh penjajah. Satemah sehingga Pangeran Diponegoro ini menjebol tembok rumahnya untuk melepaskan diri. Nah, lajeng dinyatakanlah Perang Diponegoro. Setelah peristiwa itu terjadilah Perang Diponegoro atau Perang Jawa. Salajengipun Museum Ulen Sentalu. Museum Ulen Sentalu menika wonten ing Pakem, Kaliurang, Kabupaten Sleman. Nah, ing museum menika gadah barang-barang bersejarah ingkang kaitanipun kalian Kesultanan Mataram. Inggih menika Kasunanan Surakarta, Kesultanan Yogyakarta, Praja Mangkunegaran, Kadipaten Pakualaman lan sanes-sanesipun. Ing museum menika ugi mengke wonten koleksi-koleksi batik mekaten. Salajengipun Museum Affandi. Museum Affandi menika museum ingkang memuat karya-karya lukisan damelanipun Affandi. Inggih menika maestro seni lukis Indonesia. Area museum menika dipun perang dados 4 galeri ingkang sepisan nampilaken barang-barang ingkang sering dipakai Affandi, lajeng lukisan-lukisanipun. Wonten ugi galeri khusus karya tulis pelukis lain. Ingkang salajengipun Museum Pendidikan Indonesia. Museum Pendidikan menika merupakan salah satu museum pendidikan yang ada di Indonesia. Museum ini berada di kawasan kampus Universitas Negeri Yogyakarta. Nah, wonten ing museum menika kathah ugi barang-barang bersejarah babagan pendidikan. Wonten mesin tek, kangge nyerat, surat, buku lan sanes-sanesipun. Nah, anak-anakku ingkang solih-solihah kangge gladen monggo keaturan garap kuis nggih, Nak. Oke, semangat. Matur nuwun. Diteladan semua anak hebat. Anak-anakku ingkang solih-solihah menika wau materi bab museum. Nah, ingkang perlu kita emot-emot ing Jogja menika kathah sangat museumipun. Wonten Museum Vanderbilt, wonten Museum Keraton Yogyakarta, wonten Museum Affandi, wonten Museum Ulen Sentalu, lan sing kathah sanget. Nah, sakniki monggo kangge gladen katuran garap kuis nggih, Nak. Oke. Bunda Tenggo wonten e-learning. Semangat karena diteladan semua anak hebat. Cekap semanten saking Bunda Iwa. Mugi-mugi ingkang kita sinau beto manfaat nggih, Nak. Monggo kangge mungkasi sinau ing dinten menika kita pungkasi kanthi waosan tamit sesarengan.
nahtatim bilhamdalah, alhamdulillah. Bunda Iva Pungkasi, wabillahi taufiq wal hidayah, waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi